Ya bos, plung ke sana ya bos. Tuh. Ayo, ayo. Gaspol. Gaspol. Ternyata nggak ada sana bos. Kita pindah aja sini bos. Baik, kecil-kecil bos. Tuh. Pari bos. Iwak pari. Alah habis. Tak kena, tak kena. Gaspol. Alah, umpannya hilang. Ini foto-foto mancing di sini aku yolah oleh terus sampai ngasul. Wah, kena. Ini gue mau lebih ngikut, gede-gede terus. Gak tau status. Mulai lagi. Kau sih lagi asik mancing kok mulai. Yuk, yuk, yuk. Iki wak opo jane iki? Mami lho lah oleh iki. Lho, iwake pari sak ibrit-ibrit to. Iki di pari iki. Pari iki. Tuh bos, cantiknya ikan pari ya, bos. Water pari, kayak gurih nih. Kayak ikan teri. Di Palembang itu mahal sih untuk bikin pempek kan paling bagus. Ora sabar karo umpane bos, blonyok-blonyok. Kan, umpan sing disalahne ge. Biasanya enggak blonyok. Padahal lho, kene ya padha ae nganggo umpan iku lho guys. Blonyok bos. Ya dobel-dobel strek. Susah bos. Susah. Yo. Panggah disalah. Yo yo umpane blonyok, umpan blonyok. Wongi anjen nek ora oleh-oleh ki ngono kuwi guys. Wis dasare umpane bos. Karo ndermini. Umpane blenyok. Ayo olah-olah ket mau, guys. Halah, halah, halah. Ngerjain deh, bos. Sendal sendul terus, guys. Dikerjain, bos. Hah. Tenan. Ngono kuwi, guys. Wong lek mancing gak oleh-oleh wis to, kancane dirusui e. Ngrene iwake, bos. Biasane diano jajah. Jajah pangga gak oleh wis ngono kuwi dipekobok. Iya bos, rene wae udan. Udan, aku arep casting. Udan bos. Yo naik kan itu, ah, nggak kena kan bos? Ngejek deh bos, ben kapo orang kena bos. Yo aja panas ngono to, wong ora mancing ra ento kok pegel karo kancane sing entak entuk ae. Umpane mlenyek, bos. Jan wong. Umpane padha, guys. Sepote padha. Umpan padha, sepot padha tapi mlenyek, bos. Lah, lah, lah. Ha, ra kenek to, ngeyel. Lah nyatane sing oleh saunake iki sapa? Ngeyel. Yo. Mana tadi? Hah? Gabus tadi mana? Sendal. Setut. Ini lagi seletut. Nah, biar aman bos. Kayaknya casting ini jos bos. Bisa casting ular casting. Tapi spotnya susah bos. Belum lenyek bos umpan ini, biar kita pasang. Nyalah nih umpan, nih kancane oleh sak meni akeh gila. Nah, bos. Kok iso loh. Dapat banyak, guys. Dasarnya aja. Lagi nggak hoki yang disalahin orang lain. Hebat ya, bos. Blenyek.
Umpane mblenyek. Ora iso mancing lho, guys. Kok kancane sing disalahno umpan lah, sing disalahno anu lah. Wong karo ya wis ora hoki ngono gampang. Iki, Bos. Hutan ya, Bos. Tuh. Ha. Semak belukar, Bos. Ngereset juga sebetulnya, ngeri-ngeri sedap. Matua dekat pinggang berjalan. Wer. Oke, ya, Bos. Mulai, Tuan.